subscribe Pro TV Budaya. Awetiku meregane bunga bocah-bocah kang padha sekolah aja wajar itu ngelos susaya awetiku meregane bunga bocah-bocah kang padha sekolah ayo maju aja wajar ora itu ngelos susaya awetiku meregane bunga bocah-bocah kang padha sekolah ayo maju aja wajar itu ngelos susaya awetiku meregane bunga bocah-bocah kang padha sekolah ayo maju aja wajar ora itu ngelos susaya awetiku meregane bunga bocah-bocah kang padha sekolah ayo maju aja wajar ora itu ngelos susaya awetiku meregane bunga bocah-bocah kang padha sekolah ayo maju aja wajar ora itu ngelos susaya awetiku meregane bunga bocah-bocah padha sekolah ayo maju aja wajar itu ngelos susaya awetiku meregane bunga bocah-bocah kang padha sekolah ayo maju aja wajar ora itu ngelos susaya awetiku meregane bunga. Pasukan semua siap gerak tandeman ya tegak gerak Waro para esang sedaya rukun kang lima waro para Islam sedaya rukun kang lima mata Sadar salat zakatan puasa haji maca sadar salat zakatan puasa haji waro para Islam sedaya rukun kang lima waro para Islam sedaya rukun kang lima maca sadar salat zakat lan puasa haji maca sadar salat zakat lan puasa haji waro para esang sedaya rukun kang lima waro para esang sedaya rukun kang lima mata salat zakalan puasa haji maca sadar salat zakat lan puasa haji waro para Islam sedaya rukun kang lima waro para Islam sedaya rukun kang lima maca sadar salat zakat lan puasa haji maca sadar salat zakat lan puasa haji
batane cengkro arane cangkro arane cangkro fotone apa gigire bengko bantale kata ora isi kapo omahe ngarang jarene kuto batane nganto balene kono batane cengkro arane cangkro ontone apa gigire bengko bandale kata ora isi kapo omahe ngarang jarene kuto batane nganto bali neng bondo kita orang tani aku bangun waktu pagi aku bangun waktu pagi terus pergi sawah di ladang pakai petani terus pergi sawah di ladang pakai petani najan dadi tani badai ojo lali najan dadi tani badai ojo lali luhur asar marib isa subuh dan tetepi luhur asar marib isa subuh dan tetepi kita orang tani aku bangun waktu pagi kita orang tani aku bangun waktu pagi terus pergi sawah di ladang pakai petani terus pergi sawah di ladang pakai petani tiada ditani badai ojo lali tiada ditani badai ojo lali alur asar marib isa subuh dan tetepi luhur asar marib isa subuh dan tetepi kita orang tani aku bangun waktu pagi kita orang tani aku bangun waktu pagi terus pergi sawah di ladang pakai petani terus pergi sawah di ladang pakai petani najan dadi tani badai ojo lali najan dadi tani badai ojo lali lur asar marib isa subuh dan tetepi lur asar marib isa subuh dan tetepi kita orang tani aku bangun waktu pagi kita orang tani aku bangun waktu pagi terus pergi sawah di ladang pakai petani terus pergi sawah di ladang pakai petani anak janda ditani badai ojo lali najan dadi tani badai ojo lali asar maghrib bisa subuh dan tetapi luhur asar maghrib bisa subuh dan tetapi Hey ho, hey ho, hey hey ho, hey ho, hey ho,
mumpung sira mumpung sira sedang menangi mumpung sira sedang menangi pada nyembah maring Allah Gusti pada nyembah maring Allah Gusti kanggo sangu kita bakal mati kanggo sangu kita bakal mati besok neng aira dompet besok mati besok neng aira dompet besok mati mumpung sira sedang menangi mumpung sira sedang menangi padha nyembah maring Allah Gusti padha nyembah maring Allah Gusti kanggo sangu kita bakal mati kanggo sangu kita bakal mati besok neng akhirat dompet besok mati besok neng akhirat dompet besok mati